Nggih. Oh alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Retukan keselaka kelupuk. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kadek. Akade aja lo kadek. Akade. Aku ini akade. Tulis. Akade gini. Iya. Aku Bagong. Kenapa Bagong? Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sawala kata kawaya kata wis sebare dire bae. Puyer Patro. Ora isih kuat aku isih kuat. Kemene ngetik tulis aduh buku di. Oh, oke banget. Ngerti dek ini. Agak ada baik. Ada apa sih kita? Akan terjadi kita kita kematikan. Monggo ono dadi dolanan. Saake ya kok. Wah, pesone apik iki, Tru. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk sok nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik, Tru. Aja to, Bang, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Wajah klambine iki iso nggo jaket nek turu, Tru. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereke GP Men. Ya. Wedan ngendis ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocane do. Wah, Petro iki banget tenan. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi butah kuwi. Oh. Tak jukuke Petro dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu banget. Kula Mbak. Mengisa apa? Kula majeng pinanggih kaliyan anakipun Semaringkeng nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Sadyanipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wange cilik nggih nganggo gelung leres tangane kenceng cilik ning kenceng to nggih kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Simbah kok prisa wong tua menang pengalaman aku swarep mangan gempalaning jagat legine asin ning kahanan Sentyaki. Nggih mbok menawi menika kowe nek iso menang karo Sentyaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sentyaki menika. Sentyaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sentyaki.
Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulai wutuh ki bejo kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis taken dawuh. Sencaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah. Mungsa-mungsa apa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kiyaipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhe ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Mbak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Bang, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep kanggo dolanan. Dolanan ora. Rumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora anu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsu wong Karang Kadempel wani apa ora? Najan kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsu wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsu duren. Lho. Timune kula durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsu krating deng. Kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir wong Karang Kadempel mungsu kuwa. Aku jane gumel lho iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo. Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kono. Iso nyirnake wong-wong Karang Kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Amon Suramarta Jaya Marata imbang yen padha-padha. Mungsu Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati jeneng aku diajak apa kowe? Miyaga do petuk. Jling kuwi kethuke kedhok ngono kok dok. Kalau bayar piro kowe? Semangkean ora. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget. Mas apa jenengmu, Mas? Aku Setyaki. Setyampo aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya.
Lu wong cilik ning ngampun. Iya, dasar Purworejo kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo Mas, gelut. Dibantangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jenengan. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wik ambiar. Ya ampun, maksudnya iki boyo didadeke regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilang. Nggih, wonten dawuh mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nudul janggane pun boten saged kula eliki, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sapa Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca ya ampun suarane gedene raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose. Geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karang dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ya ampun ilang angslup ning bumi ya ampun maslup ngono merincing aku. Aku biasanya ya dislup ngono. Ya ampun bilang. Sapa? Antasena. Kuwi sapa? Sukini. Tak goleki musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak Owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Harwaca Kakang Antarja mlayu kabeh. Aku harep mlayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sapa Mas? Sapa? Iki sapa omong kok mencap-mencep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, ya Allah, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora wis kuwi kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Ayo lho wangi rene.
Piye kok? Tono wae yo, ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep medhoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu, Bong, ora ngelek-elek iki ora. Ih! Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak petok iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae ora. Ya ampun iki ngopo iki jenggote tobat iki ngopo iki? Ya men dingu kok ora entuk dipantang diseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi kok, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah ndasmu lho, Kong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Srek. Bisa yo diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Ya, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbulke. Aku terus melayu sifatku ping dadak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jamrata yo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak bayang ae legane atiku. Ya ampun iki mati barang isin jengat e rune. Ayo arti lagi. Wah kuat. Modar ora. Petruk iki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marahi maksiat ngene iki. Piyene sukine? Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Alah saturan. Alah to kowe kalah. Ora tau banyak iki kurang jauh. Sia-sia uripku, Mbak. Loro-loro atiku lho mesti sepele karo wong kare gedhe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sinangga. Prajurit. Padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karangan dempel ora kena disonggenteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderan aja tuntang nata pagelaran barat. Mati ayo kamu itu wonten dawuh Den anak-anakku do bubar Gatotkaca ndelik nang Mega Nur Jamblas Bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan eneng apa sing maju murite Begawan Durna jenenge kula mboten ngerti
Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten enten sing ngeparani krijane murid Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wong gagah. Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa? Ora bakal lawenehake. Wah, lakon kene Pancaka. Maning jajaran Sukertaning Bawana. Wah, ngene karo Prabu Jayeng Sekti. Wah, minggat saka arep aku. Tiban panah Kyai Condro Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Condro Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara-cara Tiwal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Aturaken triwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejut penggalipun mboten kaget. Kula arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula aja matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kaprajondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti dong dhewe. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kuwasa wong saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti tembuti papan gunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Nuwun sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ing namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning mati dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak menehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesembang kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang.
marasak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng Paduka Sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masisa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak bakun jalan papanmu. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bejane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar. Mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Dara Werku Dara Ical. Lho, Werku Dara ilang. Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gak temandang aku wis iso nang piye. Werku Dara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbaya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mono maning jajaran wene wong manusane glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngopo kowe? Ganti wis ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajaran. Nah iki mulai iki. Anggres ngarep ngeleti salep. Lho. Salep apa? Anggere muni panung maning salep jajalanat ngono iki. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panas maning jajalan iblis nanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane Adipa. Ratu Mandura. Prabu Baladewa ora pangling. Aku wis tau ngerti kondange. Yen duka mesti ngilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tunggang nata Prabu Jayeng Sekti palem. Kayoli binatang panupaning jajalan. Durung bapak kulitmu durung putung balem nglepaske pusaka. Kaya wong jiring getih wedi mati Jayeng Sekti ayo. Kandangan nata Mandura Prabu Baladewa. Kirung sadar kaya. Kok iso Den Petro apa kowe nang kene? Aja mparangi aku Petro mikir tandane. Ora ngerti tenan iki. Kula sing weruh mbrebes mili lho, Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petro apa nangis mikir? Mikir Petro. Lho. Lentuk nang ndi Petro kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe. Isa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Heeh. Didol wae yo. Wes. Didol dengkulmu ora. Larang iki larang iki bendara e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-enteke wedhus engko. Ya ora kaya mikir. Betrane ngono. Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sik lho. Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa to? Petro iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aduh mati aku. Aduh mati Petro. Lah aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti.
Kula nggih ora ngerti. Anggota desa wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni ya. Wah, anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jenggono. Omongane kok sekulu. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujute kaya ngene piye nggih. Petruk iki sapa? Mang dangu piyambak, Pak, ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku, Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye, Semar? Lah kok suarane sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten. Semar. Semar aku tulungono, Kakang. Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali nang negara Mandura, Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa sampeyan iso disranani iso disarati. Sarate-sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-wingi. Nek sampean ra iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku. Petro piye, Petro? Anggo digoleki mboten usah bingung. Sampean bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampean mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya terus. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang melayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek wis niatmu pancen Douglas kok Gong. Ayo semen. Douglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Iya. Pun ngoten mawon, yen aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, ampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye? Kok nancepke ora. Pun mriko mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit to.